biasa aja. Lapo? Buntu paling. Buntu? Paling. Gak mesti. Guys, ini proses pengisian pakai pompa kayong. Wis bekal panjangane, Mas. Wis bekal. Iku bolong iku. Pancinganmu melu. Wis sore ora ditahan. Wis lagi. Ayo motor mana? Cak, motor mana, Cak? Hah? Iku lu arep ndang aja. Hah? Ayo. Ayo coba buka. Wis pun. Masih persiapan ini ya, apa namanya, unit ya, ini pengetesan trail 1 atau 2 menit saja, karena memang yang dibutuhkan itu keluar air debit. Sampai sampe delok ya Mas, iku nek kuwi ndong kono nang kono, iki ora kuat. Anu ben aku ngono sik Mas, anu cek sik. Saya pastikan dulu kuat semua. Sik sik Mas, sik. Oh, di sini dari sini tapi kan. Terus dari sini. Oh iya, mlebu bunyi kok kene. Enggak iki pasti ben aja kendaraan. Kali timbul gitu. Pas iki ben ora ono iki kene kan ben apik lah. Sekali ya. Kroso-kroso wae, Mas. Cek. Iki wis iki turun. Eh, bolong. Hah? Apa nih? Di tali ya? Apa? Oh, iki kanggo ngisi kok. Kanggo ngisi. Dikengi sindi. Iki lho. Iya, dikengi sapa? Ya dikengi si mancing. Oh, anu golek kayu. Lho, lek liwat ngarep. Ora, engko paralone dawa. Kayu, Mas. Kayu engko jebol ngono ku, Bal. Jebol. Iya. Kontrol dulu, Mas, sebelum tes.
kita aja mas ya. Ya. Biasa aja. Lapo? Buntu paling. Buntu? Paling. Gak mesti. Gimana itu? Asik.